Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangannya untuk Kak Raya. Ya, jadi orang tampil di depan banyak itu tidak mudah ya. Belum tentu semua bisa. Mereka ya yang tampil, kalian diam dulu dan kalian bisa menilai nanti kurang apa nanti bisa dinilai. Ya, selanjutnya Alif. Yo ya, pelan, ekspresi, slow, halus, sadar diri, sadar posisi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Dewan Juri saha rencang-rencang kawula tresnani. Kepangaken kula badhe dongeng irah-irahan kesanga. Critane Joko Linglung ngaku putrane Adi Saka. Wujute Joko Linglung kuwi kula gedhe banget. Amarga kuwi Adi Saka wedi ngakoni nek Joko Linglung kuwi anake. Nanging Joko Linglung gelem pol dadi anake Adi Saka. Kabeh syarat sing ditentokake wis dilakoni. Termasuk ngeki pelajaran bajal putih sing nakal. Akhire Joko Linglung iso urip nang istana. Nanging wonge mangane oke banget. Sampai raja kayane masyarakat dadi korban. Pitik, sapi nimbali Joko Linglung. Joko Linglung putraku, kuwe wis garai rakyat sedang kamulan wedi lan krasa ora tentrem uripe. Kanggo hukumane kono kuwi tokone Allah sing adoh kono. Nanging syarate aja mangan apa wae sampe panganan kuwi ana nang. Jadi Bapak jawabnya Joko Linglung. Tambah buktine marang tuwa Joko Linglung tampa ning alas. Joko Linglung tanpa mangan apa wae. Udan keudanan, panas kepanasan, Joko Linglung mung iso dungo. Ya Gusti, kula nyuwun paman ingkang